Rabbana ighfir lana wa liwalidina kama rabbayana shaghira wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Duh Allah mugi paring pangapunten dhateng kula lan tiyang sepuh kalih kula kados anggenipun ngupakara dhateng kula nalika alit. Ugi nyuwun pangapunten kangge sedaya tiyang mukmin lan tiyang Islam jaler estri ingkang pejah utawi ingkang gesang. Ya Allah, semoga Engkau memberi ampunan kepadaku dan orang tuaku sebagaimana mereka mendidik kami ketika kami kecil. Ini meminta ampunan kepada orang tua dan kami mohon